Oke. Orek pol jiro lu walu ulung saplor. Kiron 97. Ndi iki? Ana Mas. Nah lek iki lan nganti nene. Nang menit terus. Oke. Orek pol jiro lu walu ulung saplor. Kiron 97. Ulung saplor. Ndi iki? Ana Mas. Wah, masuk. Request. Ayo, duter nah. Eh, Dro Wibel. Thank you.
Boy, Ground Channel. Gilur, Santri Boy. Disambut Ground Channel. Gilop bahasa. Lagi munggah mundur lagi. Mundurnya ngono ta iku. Kisape ra muni lho, ra dionekne lho. Muter tok kaya. Woi yo. Apa iki? Beh, penjara kaya. Telan apa piye iki karepe iki? Kamu nih lur iki sapi lur masih tidak bunyi. Start lur. Boy. Gantio nek sampe. Ning Jati Parang lur. Lokasi iki. Iki blae pah. Lagi biasanya dibawa karena apa? Wah, ini kira ini ngeri ya. Ngendangi ini bolonya di BSM. Gatio nenek sampai gatio nenek. Iya, ini Brewok. Turunannya Brewok. Nggih ana nek lur iki. Sam lokal-lokal niki lho. Pas jeneng arepe kono, Pak. Sebelah sebelah. Thank you.
hibur kayak.